Jam piro iki dah? Jam 09.00. Iki gimana gur gunung ya sidane. Tak kira setangi purung. Gesek ya gur gunung ya dina Minggu iki. Setangi purung wae. Warit ae lah. Nang urung tangi dek sepi. Wong nang omah ora iki. Oh, turu sekan. Yugron. Tangi. Aduh, sapa iki? Oh, piye lah iki? Sek turu ae wong mene. Lagi rapi awak ya apa? Lah ganggu wong turu ae iki. Oh, rasra wong mbek tanggane malah turu ae cah. Iya mene. Mas Nik. Piye kok malah lagi tangi? Alah, lagi gaya awak Mas Nik. Oh, lah sik njelek arit. Aduh. Dura krungu apa piye? Nopo Malah balik turu neh. Piye? Iki piye leh? Dina Minggu iki gak krungu apa piye? Krungu apa neh? Pak RT kan harus tonton kentongan apa dijak kerja bakti kok. Ngomongi Pak RT Mas Nik, aku lagi ra kepen awak. Jam piro iki lho? Malah balik turu neh iki. Aduh. Ngomongi Pak RT ae lagi gaya awak aku. Duh. Kita yo Kirun. Wong jek ini jarine jaminane akeh mbuh kok. Enek kopi lho, kowe lho enek kopi nih lho. Resike mbuh ngene enek kopi enek rokok. Ning kono enek rokok, enek kopi. Wong duren lho jejane jare pedigo kabeh. Masa tenan Mas Nik? Tenan kok ngopo aku beli duit. Ketoke rondo enakan iki aku Mas Nik. Alah padunem ae. Duh. Penak iki Mau jare gak penak awak. Enek alasane. Iya, mau Mas Nik iki ketoke rondo penak iki awake. Sing wetenge loro sing awake iku ora sapa sing ngomong. Wis ayo Mas Nik mangkat ae nang ngono. Oh lah Jugron. Ning ndi gunung ndi iki daerah ndi iki? Kono lho, Ndek. Biasa ae ronden biasa kok. Oh, sing sampinge kuwi ya, sing diresiki wingi nane. Iya, lanjut nane, dilanjut nane. Oke, semangat iki Mas Nik. Ayo Mas Nik, ndang mangkat ae gas ah. Jere loro, piye kasih loro. Oh, sing ngomong loro ki lah. Iku tak sapke patul dik wengi. Wes ayo, mangkat nang panganan senenge mbah. Oh ya wis. Yo ora ngono Mas Nik kok. Ayo. Iya iki. Wis.